Apa dawuh Kanjeng Nabi dalam sahabat sing dawuh Kanjeng Nabi lho iki. Aja nyepelekne dikira sing ngomong Gus Idam. Aku maca lho. Mbane kowe ora percaya. Dawuh Kanjeng Nabi satu paket lagi yang bisa melunturkan dosa dan menaikkan derajat. Maca ping pisan dikumpulne wong jujur. Padahal jenengan arep bojomu ngapusi. Wonge teko udunge ijo. Lambine putih. Wonge ngantuk. Kula nyuwun tulung sing ngaos mriki niatono nglakoni perintah Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah, ngaji sholawatan. Insya Allah ketika orang itu melakukan amal soleh, amal kebaikan, amal ibadah, niatnya kok benar, hajatnya akan mengikuti. Dunyane dicukupi, ditata karo Gusti Allah. Lha niku saestu. Insya Allah ora keluwen, insya Allah tata kabeh. Insya Allah utange lunas. Mila sakderenge ngaos kula nyuwun tulung ditata atine, ditata niate, ngoten nggih. Masyaallah niki wonten Gus Azmi. Gus Azmi Iskandar. Sudah menikah tapi awet ganteng. Kaya sapa? Gusmu iki lho. Lah. Iya ta. Wis ngono ora usah angel-angel. Sing semangat ya muga-muga kegugah lah. Atine dhewe sing atos iki kegugah lah. Didik-didik ae sederhana-sederhana ngono-ngono kuwi dirungokne, telateni. Sapa ngerti suwi-suwi apik. Dadi wong saleh. Ngoten niku. Kula ngapunten nek enten salahe klentune matur, ngapunten. Jis. So happy. Pengajian apa konser? Konser ya kena. Konser ibunda saya nyuwun tambahipun pangestu, semoga beliau terus diberi kesehatan lahir batin, umur yang barokah, dan semoga kita semua seluruh jamaah Sabilul Tobah mendapatkan keberkahan dari riyadhah dan ilmu-ilmu beliau. Alhamdulillah, masya Allah enten sing hitmah son, hitmah dadi tim kopi, kadang enek sing hitmah nggawa gula, diseleh tim kopi, nggawa kopi, enek sing hitmah engko mulih ngaji, nglumpukne sampah. Masya Allah, teng mriki kathah sing hitmah luar biasa. Insya Allah tiyang niku nek gelem ngladeni ilmu, ngladeni wong sing demen ilmu, ngladeni wong ngaji, insya Allah uripe bakal ditata kalih Gusti Allah, bahkan dunya niku ken tunduk kalih tiyang niku wau. Mugi-mugi jenengan cukup rezekine, berkah rezekine, tata sembarang kalire sing sae-sae. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukrulillah, dalu punika wonten nglebetipun wulan ingkang dipun mulyakaken Allah. Kita sedaya saged kempal, saged ngurip-ngurip bejo. Kita sedaya niki bejo, beruntung. Nek mikir kesel, masya Allah kula yakin sing omahe Banyuwangi, Brebes sing adoh-adoh mesti kesel. Gus Azmi ngeten niki nambe acara teng pundi-pundi nggih mesti kesel. Kaya kula malam Minggu ndek wingi teng Roket Chicken Jogja. Roket Chicken Jogja. Mantun teng Roket Chicken dilalah sir kula mari acara niku kula langsung geser Pekalongan, keranten malam Senin teng Pekalongan. Dilalah kersane ngalah. Kula niku sedina sewengi ra iso turu. Dadi malam Minggu kula berangkat teng Jogja. Turun mobil, mlebet kamar, enjing. Sampai maghrib niku mboten saged tilem. Akhirnya kula voice note ibu kula. Bu pangestunipun niki kula sedinten mboten saged tilem, gek mengke dalu kula ngaos. Pun penting jawab pangestu ibu kula, dibalesina mboten wong tasih enjing, tasih jam 6. Dibalesina mboten kula mboten mikir. Masya Allah. Mantun niku kula ketileman bar maghrib diru digugah jeber jam 8 Gus. Nganu lho kedap malih niki lare hadroh minggah mengke gek jenengan teng Roket Chicken niku. Oh nggih ya. Akhirnya jam 9:30 mantun siap-siap kula minggah panggung ngaos krana gayeng suwiraning Sleman mudhuk sekitar 1:30. Mari mahal kiam niku.
Jam kalih mantun maem mlebet kamar. Lah kok dilalah ibu kula niku lho. Jenenge wong tuwa iki kados ngoten niku nggih. Masyaallah. Ibu kula iki pun dugi. Dugi kamar kula. Lho, iki ngipi apa tenanan? Lho Bu. Heeh. Lah napa jenengan kok mriki? Kalih sinten? Ya karo Tesi, kalih kerencang kula, supire ibu kula. Karo Cacah. Lah napa jenengan kok mriki, Bu? Lah jeremu ra iso turu. Tak donganane sik. Gelang kula niki diganti. Gekne raja dongani ning kono. Senten kanca kula mondhok niku mlebu ning kamar kula. Wah, ngono ya Gus ya. Dekenge sampean ya ibuke sampean. Heeh. Pusat aku ya. Jis. Jadi ibu niku mek nurokne kula tok, sakmene gedine iki lho diturokne. Lah kula kinten ibu kula nderek ziarah Bali. Akhire kuwi enjing ibu niku kondur. Aku tenger-tenger ya Allah, ibu ada kom Blitar ning Jogja mek nurokne anake tok. Keranten kula mboten wangsul mantun niku. Dadi malam Minggu di Jogja Rokeciken, malam Senin hadroh wangsul kula teng Pekalongan. Teng pondok pesantren Al Usmani Pekalongan. Gus Sohib putranipun Mbah Zainuddin Jazuli. Kula nyuwun tulung sing ngaos teng mriki niyatono nglakoni perintah Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah, ngaji sholawatan. Insya Allah ketika orang itu melakukan amal soleh, amal kebaikan, amal ibadah, niatnya kok benar, hajatnya akan mengikuti. Dunyane dicukupi, ditata karo Gusti Allah. Lha niku saestu. Insya Allah ora keluwen, insya Allah tata kabeh. Insya Allah utange lunas. Mila sakderenge ngaos kula nyuwun tulung ditata atine, ditata niate, ngoten nggih. Sing awale pe aku engko semoga ning kono iso foto, iso cetuk, iso video, iso ngene-ngene. Kemudian kok tidak sesuai, aja gelo. Ditata niate wis aku tak ngaji ae. Jenengan rasakne mengke nek ketagihan. Ya Allah, moro-moro tanduranku apik. Moro-moro nyekolahne anak duwe enek. Masya Allah luar biasa. Insya Allah ora keluwen, insya Allah tata kabeh. Insya Allah utange lunas. Mila sakderenge ngaos kula nyuwun tulung ditata atine, ditata niate, ngoten nggih. Sing awale pe aku engko semoga ning kono iso foto, iso cetuk, iso video, iso ngene-ngene. Kemudian kok tidak sesuai, aja gelo. Ditata niate wis aku tak ngaji ae. Jenengan rasakne mengke nek ketagihan. Ya Allah, moro-moro tanduranku apik. Moro-moro nyekolahne anak duwe enek. Masya Allah luar biasa. Pun mugi-mugi sedaya tunggane derajat dening Allah. Nggih, saderengipun ngaos kados biasanipun atine gen padhang gen urip kabeh. Maca zikir la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Kados biasane mengke diselingi zikir, selingi siiran basa Jawa. Ngelekne aedekin tambah semangat ngibadah ning Gusti Allah. Ngoten nggih. Mugi-mugi kita sedaya selamat dunya akhirat, bejo dunya akhirat lan benjang akhir kanthi alhamdulillah, masyaallah. Ngaos riyin nggih santai-santai ngaji dimirengne dilebokne ning ati. Kula sering matur awal ilmi menika asumtu. Awal dari ilmu itu adalah diam, wasam'u mendengarkan, wal hifdu menjaga di dalam hatinya, kemudian mengamalkan, dan kemudian setelah diamalkan wa nasrul ilmi, ilmu itu ditularne, diwarahne ning wong liya, ning kancane, ning kiwa tengene. Tapi awalnya adalah asumtu, menang, wasam'u wal hifdu, didengarkan kemudian dijaga di dalam hatinya. Niku awale wong entuk ngilmu niku ngoten niku. Mila kula nyuwun tulung jamaah terus kondusif. Wekdal ngaos nggih. Dimirengne wekdal ngaos ngoten. Ila hadrati jami'i masyayikhina wa ila hadrati muallif hadzal kitab wa ila hadrati sahabat semua mesti wa ila melakukan sunnah-sunnahnya wudu.
Dadi uang niku nek gelem nglakoni sunah-sunah wudu, dia akan mendapatkan keutamaan-keutamaan dari Allah Subhanahu wa taala. Dadi yo entuk ganjaran sunah, mari kuwi jek entuk keutamaan, entuk barokah, entuk hikmah. Kadang kita itu menjadi orang gampang nyepelekne amal sing ringan. Halah mek ngene, halah mek cilik. Tapi ketika sesuatu yang kita lakukan, amal baik yang kita niati baik, kemudian ketika melakukan itu benar-benar sempurna. Katakanlah kaya wudu, kedik wingi ae dhewe belajar tentang beberapa wudu dengan sempurna, sesuai dengan rukunnya, batas-batasannya, hak-hate wudu dan sebagainya, sampai teko sunah-sunah wudu, sampai teko keutamaan-keutamaan niki jane perkara sing kerep dilakoni awake dhewe. Tapi ternyata barang awake dhewe ngaji, awake dhewe malah roh. Kita jadi tahu, wah ternyata kadang wudu kita itu enggak sempurna. Kadang wong sedekah sing didelok akeh, tapi dilalah krana ra diilmoni. Sedekahnya tidak ada ilmunya, bebarengan dengan riya, bebarengan dengan takabur, akhirnya ketarane gede tapi ora enek apa-apane. Maksudnya ora enek ganjara, ketarane cuwilik tapi niate pancen apik dan dilakukan dengan baik. Nyisihne paku saka dalan ngono, dilalah niate tulus, gene iki ora ngrugekne wong, ra nyilakani wong, dilakukan dengan ikhlas. Tibakno ndadekne wong wimang slamet saka nerakane Gusti Allah, ora ngerti ae dhewe. Leres napa mboten? Dan niki mila senajan sederhana, wong niki pancen candhake kitab wayahe niku aja disepelekne. Nggih. Dimirengne, mengke dijaga ning ati, mulih diamalne. Wa min halan iku setengah saking kasira. Itolatul hurati utawi ndawakake wasuhan wajah. Itolatul hurati utawi ndawakake wasuhan wajah. Wa tahjili lan ndawakake wasuhan tangan lan sikil loro. Itolatul hurati utawi ndawakake wasuhan wajah, wa tahjilan wasuhan tangan lan sikil loro. Jadi sebagian dari keutamaan sunahnya wudu, keutamaan dari sunahnya wudu yang selanjutnya yakni adalah itolatul hurrah wa tahjil, memanjangkan basuhan wajah, tangan, sikil. Maksudnya pripun manjang niku, maksudnya pripun Gus? Batese wasuhan wajah niku kan mulai tukule rambut sampai janggut, niki kiwa tengen sampai indil-indile kuping niki dibablasne. Bablasne titik ngoten lho. Ora kok bareng dibablasne ndawakne terus kok grucukne kok gebyarne ngono ora, malah kembloh kabeh repot. Dibablasne dipunjuli saka batesnya. Semisal batese tangan sikut, punjulono titik. Batese sikil ket mulai tungkak sampai polok, iku punjulono. Sak ndure polok, sak ndure mata kaki. Lah niku entuk ganjaran kesunahan jenengan. Kan yo penak to wi. Mek sederhana tapi ganjaran. Lah jenengan ketarane masamu wis wudu tibakno ipik-ipik tibakno wudune ora sah. Tibakno wudune rasa, kadang ngene tibakno iki bolang, maksudnya ora sempurna ora apa. Lah ngeten iki karek nambahi titik entuk ganjaran kesunahan. Dan sangat ringan kok gelem nglakoni. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna umati sak temene umat ingsun iku yut'auna den undang sapa umat yaumal kiamati ing dalam dina kiamat huron hale kang mencorong wajahe muhajjalina tur kang mencorong tangan lan sikil lorone min atharil wudu'i saking arahe labete wudu. Min atharil wudu'i saking arahe labete wudu. Faman mongko utahe sapane wong iku istatoa kebangkat sapa man
ayutila ing yen to ndawakake sapa man huratahu ing waswan wajahe man falyaf'al monggo becik agawe sapa man falyaf'al monggo becik agawe sapa man rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Asy-Syaikhani Imam Bukhari Muslim sapa Asy-Syaikhani Imam Bukhari Muslim wonten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene inna umati yud'auna yaumal qiyamah hurran muhajjalina min asaril wudu. Sak temene umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awake dhewe kabeh sing ngaku umat Kanjeng Nabi sesuk niku ning dina kiamat ditimbali kalian Allah Subhanahu wa taala ditimbali dengan keadaan wajah yang bercahaya, tangan bercahaya, kaki bercahaya. Sebab nopo? Sebab bekase banyu wuduk niku lho. Bekase wuduk niku lho, krana bekase wuduk iki wajahmu bercahaya. Tanganmu bercahaya, sikilmu bercahaya. Mila nek wuduk usahakno sempurna, syarat dan rukunnya terpenuhi, kemudian sunah-sunahnya upayakan dilakukan. Sesuk ning dina kiamat yen ditimbali, "Oh, jenenge sapa?" Alif. Alif wah wajahnya mencorong. Tibakno wong kuwi ahli wudu. Ahli wudu dan wudunya sempurna, sunah-sunahnya juga terpenuhi. Nah, dilakukan wa qala lan dawu. Lah mila saking menika istata'a ayyutila ghuratahu falyaf'al. Maka nek jenengan pancen mampu nglakoni, lakukanlah. Jadi sesuk ya ditimbali mencorong wajahe, barokahe banyu wuduk, bekase banyu wuduk niku wau. Niki hadis sahih. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tablughu tumeka apa al-hilyatu pepaes minal mukminina saking pira-pira wong mukmin. Min haitsu yablughu saking arah-arah tumeka apa al-wadu'u apa al-wadu'u banyu wudu apa al-wadu'u banyu wudu rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Terus wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk penguat bahwasanya pancen fadilahe akeh nek wong niku gelem ngluwi saka batese wudu niku wae ngluwi tapi ya aja berlebihan punjulana saka batas-batese kuwi mang lho. Cara wajah saka batese kuwi mang, tukule rambut janggut kuwi mang, sikil tangan sikut, sikil polok dan sebagainya punjulana niku wau. Lah untuk penguat niki dipun dawaken. Sesuki wong niku dikei perhiasan. Wong mukmin iki karo Gusti Allah sesuki dikei perhiasan. Jenengan dikei perhiasan. Lah dawane perhiasane panjenengan niku sepanjang bekas air wudu panjenengan. Jadi sesuk kan jenengan iki dawa perhiasan to, kadang pengen tuku ning donya direwangi nglumpuk-nglumpukne to. Direwangi nglumpukne pengen tuku kalung, pengen tuku apa? Gelang, pengen tuku apa? Gondel apa-apa. Lah sesuk perhiasane panjenengan iki akeh iki ya sejarah panjangnya bekas air wudu panjenengan niku wau. Nah mila nek pengen sok entuk perhiasan saka Allah Subhanahu wa taala dawuhipun Kanjeng Nabi ya niku. Perpanjanglah wudu panjenengan. Mulai wajah, tangan, kaki panjenengan. Niku nggo enek fadilahe. Wa min halan iku setengah saking kathirah. Al ijtihadu utawi nemen-nemeni. Ampun rame nggih. Pun sing teng kamar mandi ampun rame, ampun jagongan Bu. Bu. Nggih. Al-ijtihadu utawi nemen-nemeni fi isbagil wudu'i ing dalem nyempurnakake wudu. Bu, ingkang teng kamar mandi sabar. Hoi. Aja rame. Nggih antri sing sae. Ngantos-ngantos. Wa minhalan ustah saking kathirah al-ijtihadu utawi nemen-nemeni fi isbagil wudu'i ing dalem nyempurnakake wudu. Terus sebagian dari kesunahan wudu malih napa? Bersungguh-sungguh dan menyempurnakan wudunya. Jadi wudu niku ora mek gur susu biak-biak. Rukun-rukune niku memang leres. Ket mulai basuh wajah sampai sikil sampai tertib. Lah niku urut kabeh.
tertib, kemudian sunah-sunahnya juga dilakukan. Jadi bersungguh-sungguh wong imang wudu imang ya dikosoki, driji-driji disela-selani, sunah ket mulai kemu, istinsak iki dilakoni. Lah niku jenengan nglakoni ngoten niku ya berarti selain jenengan melakukan kesunahan jenengan ini uangnya pang wira-wiri rono ya. Jadi sebagian dari kesunahan wudu niku bersungguh-sungguh dan menyempurnakan wudu panjenengan. Jedinge sing etan ra kenek to. Enggak kenek. Ora nek banyune. Wis sesuk didodol ae. Dadi gen ora wira-wiri ngene. Heeh. Jadi sebagian dari kesunahan wudu niku nemen-nemeni, bersungguh-sungguh terus nyempurnakne wudune niku wau, rukun, syarat dan rukun ini benar-benar sempurna. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yusbihu ora nyempurnakake sapa abdun kawula al wudu'a ing wudu ila hufira angin den sepura lahu kedue abet apa ma perkara takodama kang wis dingin apa ma wa malan perkara ta'akhara kang dadi keri apa ma wa malan perkara ta'akhara kang dadi keri apa ma. Lah orang wong sing gelem nyempurnakne wuduke niki bakal di ngapura dosa-dosane sing wis kliwat karo dosa-dosa sing akan datang. Jadi nek jenengan niku kok wudune niku bener-bener sempurna, ora grusa-grusu, ora awur-awuran, mulai dipelajari neh. Lah ngeten iki mengke dipelajari malih. Ora karuan biasane mondoke wis suwi apa piye ngono kadang malah kuwarepe dhewe. Kadang sing kuwalik kula nek zaroh ngono kadang ya kerep eruh. Bocah ngono kadang bolak-kalik dadi ora tertib. Padahal rukune wudu niku ya tertib. Nek wudu kudu tertib, rata dan sebagainya. Nah niku nek jenengan gelem nyaini memperbagus wudu panjenengan niki barokahe dawuh Kanjeng Nabi ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Jadi bakal di ngapura ghufira lahu ma taqaddama wa ma ta'akhir. Dosa-dosa sing wis kliwat sing wis tau jenengan lakoni bakal di ngapura Gusti Allah, dan dosa yang akan datang itu juga akan diampuni oleh Allah. Artinya jenengan terjauhkan dari melakukan dosa. Muga-muga EDKP selamat. Wa an Abi Hurairah talan den riwayatake saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu apa anna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi ala adulukum ing dawuh ala adulukum ila akhir ala adulukum ana ta ora nuduhake ala adulukum ana ta ora nuduhake sapa ingsun ing sira kabeh alama ing atase perkara yamhu kang lebur sapa Allahu Allah bihi kelawan ma al khotoya ing pira-pira keluputan wa yarfa'u lan munggahake sapa Allah bihi kelawan ma ad-darajati ing pira-pira derajat. Qalu padha jawab sapa sahabat bala nggih ya Rasulullah, duh Rasulullah. Lah niki wonten riwayat saking Abi Hurairah. Sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dawuh kalian para sahabat. Awakmu gelem ora tak kei resep sing iso nglunturne dosa-dosamu tur ya iso ngunggahne derajatmu. Kanjeng Nabi tak anglet teng sahabat. Gelem ora? Langsung para sahabat jawab, bala ya Rasulullah. Nggih, purun ya Rasulullah. Napa niku ya Rasulullah? Jadi karo Kanjeng Nabi arep dikeki resep amal sing iso nglunturne dosa sekaligus juga mampu menaikkan derajat seseorang. Gus, umpamane dilalah enek sing angen-angen. Angger-angger enek wong ngaji niku iki iso ngunggahne derajate iki ngunggahne derajate. Maksude munggah derajate iki piye?
Enek sing diangen-angen ngono ora? Lah, munggah derajate dalam beberapa kitab niki dipun tafsiri. Maksudnya munggah derajate niku cara ning donya. Cara ning donya niku istilahe munggah derajate niku maksudnya dilalah wong kuwi mang didohne saka nglakoni kemaksiatan. Wong kuwi mang uripe dikeki ayem, dikeki tentrem, dikeki gampang nglakoni ngibadah, gampang nglakoni ketakwaan ning Gusti Allah. Wonten beberapa tafsiran munggah derajat nek ning akhirat sesuk fasilitas jenengan iki beda karo wong sing ora nglakoni iki. Paham? Dadi munggah derajate lho. Nika lho nggih nglakoni kula duwe tangga. Munggah derajate tapi kok sugih kula. Duite kok akeh kula lho. Munggah derajate niku tidak hanya masalah finansial. Paham? Munggah derajat niku ora masalah finansial, tapi gampang nglakoni ibadah, mudah melakukan ibadah. Wong apa kok kira ki masalah coba ning urip iki mek gur duwe dhuwit karo mek gur melarat. Mboten, sugih ki ya coba. Leres napa mboten? Sugih ki coba. Jabatan, popularitas itu ujian. Coba wong ning dhuwur, keimanane ra kuat, bahaya. Iso korupsi, iso mangan hake wong. Wong duwe dhuwit akeh, ra kuat derajat, keimanan tipis. Bentengnya kurang. Akhirnya menasarufkan hartanya dalam hal yang salah. Muharram wae nyantuni anak yatim malah nyantuni LC. Lah. Muharram ki wae nyantuni anak yatim lah malah mboke disantuni. Lah. Jerene mesakne mboke dhisik Gus. Muharram Gus Idam ngelekne wae santunan iki. Ayo santunan anak yatim ngono. Lah malah mboke cah yatim. Ki mboke jek enom. Solehot. Malah disantuni karo dikeki sarung mangga sitok. Lah. Joscis. Piye? Lho kuwi sugih ki coba masane. Populer ya coba. Bahaya. Potensi iso takabur, ujub, ya ora? Gitu. Lah mila nek pengen luntur dosa-dosa ini munggah derajat. Artinya ketika naik derajatnya di dunia itu maksudnya tidak hanya masalah finansial. Pomo dilalah ditakdir finansial ya finansial sing barokah. Pomo ditakdir duit dilalah duwike ya barokah. Pomo ditakdir duwe jabatan jabatane ya barokah. Niku maksudnya munggah derajate ngoten niku. Nek ning akhirat fasilitase panjenengan beda karo sing orang lakoni amal sing iso ngunggahne derajat niki wau. Paham? Pun. Lah, napa amal sing iso nglunturne dosa karo yurfa'u darajat niku wau, iso ngunggahne derajat niku wau. Kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isbahul wudu'i utawi ma iku nyampurnakake wudu alal makarihi ing ngatasi pira-pira perkara kang den sengiti. Sing pertama isbahul wudu alal makarih, menyempurnakan wudu dalam keadaan yang tidak dia sukai. Dadi jenengan berusaha nyempurnakne wudune jenengan di dalam keadaan yang kamu tidak suka. Itu bisa melunturkan dosa-dosamu dan bisa menyebabkan derajatmu naik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nek pengen munggahne derajate awake, ya Allah Gus, urip kula niku lho wis gak duwe dhuwit, susah, budreg, ngenes. Wis pokoke nglumpuk, Gus. Niki cara coba nglumpuk niki pasan. Niki solusine pripun, Gus? Gen kula niki terbuka jalannya, naik derajatnya, dirahmati oleh Allah. Tapi kula nggih sadar, Gus, dosa-dosa kula kathah, paling niki krana dosa-dosa kula. Mlunturne dosa kula pripun?
niki langsung sak paket. Isbahul wudu al makari. Sempurnakan wudu di saat waktu yang kamu tidak suka. Maksudnya niku pripun Gus? Lagi ngantuk-ngantuke, tengah wengi. Wudu sempurna, wudune aja mek syukur gebyok ae, sempurnakno sunahe digunakne. Kemu sunah. Kok ping telune ya sunah. Istinsak jika banyu sedot ning irung gebyarne. Istinsake sunah, telune sunah. Mari kuwi wis rukun basuh wajah sesuai batas-batase iki mang. Mari kuwi tangan sesuai batas-batase. Ping 3 sunah neh. Basuh wajah niki rukune wudu, iya toh? Nek mbasuh ping 3 kuwi ya sunah. Ganjaran golek ganjaran iki jan penak lho ning Islam iki. Ning ngenyangi kuwi lho. Lho, jenengan maksiat kudu modal. Lho, rasan-rasan mboten modal keripik. Ya ora, pentol. Jenengan rasan-rasan lho sangu minimal 5.000 10.000. Wong aku nek wae rasan-rasan ono minimal ya tuku es sing gono. Duit neh. Lah wudu lho modal apa? Domongi ya, Pak. Surga ki murah nek wong ngerti ngono, terus gelem ngenyangi. Lho murah napa mboten? Wudu jenengan modal sanyo Gus ngene-ngene alah perhitungan. Lah we maksiat ngono. Piye jajal? Piro modalmu? Akeh. Judol dadak tuku HP, tuku pulsa. Ngeslot. Ya ora? Modal. Nek kon wudu ngono waras-arasan ndelok drakor ngono sampe ngowoh-ngowoh. Sopo lho artis drakor sing gantenge ngalahi Gusmu iki? Ora. Mohon maaf, keceplosan. Josis piye? Dukne to manggane. Ora. Menyempurnakan wudu di saat kamu tidak suka. Kademen adem-ademe. Adem. Jenengan malah wudu. Iki iso nglunturne dosa. Bojomu kok omongi, "Yang tangi. Ayo tahajud sama Mamas." Loh, tapi kan kita belum mandi besar. Oke. Mandi dulu. Coba. Guys, dus wudu. Wadem kok paksa wudu sempurnane wudu. Iki iso nglunturne dosa, pisan sak paket munggahne derajat jenengan. Keluar dari kesulitan panjenengan. Enteng ya? Daripada momet susah ra duwe dhuwit niki golek dukun mubeng. Bak malah ngelu. Lah juwibek mara dukun rono. Nyapo, Pak? Kaifa akhafu minal fakri wa ana Abdul Ghani. Kenapa kita harus takut akan kefakiran sedangkan kita itu adalah hamba dari Zat yang Maha Kaya? Gusti Allah sugih, Pak. Ning awake dhewe kan ra gelem nyedhek. Gaya dhewe malah golek teko kono ngono wit ra nyapo-nyapo kok enak iki ya jaluki nomere pira metu piye to Pak? Wudu di saat kamu tidak suka. Apa di saat yang tidak suka lagi apa Gus? Sak liyane kademen ngantuk apa lara. Ya Allah, kaya Gusmu kae wayah malam Jumat kae, kaya sekarat ngono. Aduh. Ya Allah. Ampun dipendet sakniki to ya Allah. Aku malam Jumatan ngono. Rong keturutan tuku Herli ya Allah. Akhirnya wes wudu biak. Karung gono tak perintah. No, golek panganan sing enak. Lalapan purun. Oke. Duite sapa? Pun kula riyen nek gayane ngono. Deke pinter golek rai pas kuwi. Jadi pas aku gering macak perhatian. Monggo Gus. Akhirnya anakku malah hutang budi.
Pinter iki. Padahal aku lara gara-gara kadang mikir ngono barang. Iso marketing. Strategi kuwi ya marketing. Marketing mangga. Justice. Nomor loro, apa dawuh Kanjeng Nabi dateng sahabat sing dawuh Kanjeng Nabi lho iki. Aja nyepelekne dikira sing ngomong Gus Idam. Aku maca lho. Mbane kowe ora percaya. Dawuh Kanjeng Nabi, satu paket lagi yang bisa melunturkan dosa dan menaikkan derajat. Yang nomor 2 adalah wa kasratul khuta lan akeh melangkah ilal masajidi tumeka maring masjid. Semangat jamaah. Loh, Gus, nang mriku maknane akeh melangkah, berarti apa kudu mlaku? Islam ora tau angel mbekekuk kaya pikirane awake dhewe. Maksud iki ya semangat. Ora kok mari kuwi langsung kok maknane glondongan terus benenek masjid mlaku. Akhirnya wayah perjalanan wis kono masjid aku mudhukno kene tak mlaku sik. Kelingan ngajine Gus mboten, pokok semangat. Jajal fafiru ilallah, duwe problem duwe apa? Kowe duwe Gusti Allah, Pak. Gusti Allah sing duwe donya iki lho. Mara mlayu ning Gusti Allah sujud, ya Allah, jan beresi. Nggih kula tiyang zalim. Kula tiyang awon. Lho, bulan Muharram, bulan diampuninya seluruh para nabi ketika mendapatkan ujian. Mbah Nabi Adam diduk ning donya susahe kliwat ndonga Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. 40 dina sujud. Tapi daripada mek gur mlaku mumet karo kaya awake dhewe kena ujian mek misuh mek pegel-pegel ya ora. Ngungkit-ngungkit masa lalune wong ngene-ngene. Ya mending langsung ndang sujud ning Gusti Allah. Nah, Nabi Adam ngakoni kula tiyang salah, kula tiyang zalim, Gusti. Kula tiyang zalim kalih awak kula dhewe. Selesai. Di ngapura 10 Muharram wingi di ngapura. Mbah Nabi Yunus dimplok iwak mengalami 3 kegelapan. Petenge tengah wengi, petenge ning jero weteng petenge tengah wengi, petenge ning jero, peteng iwak, petenge ning dasar laut. Peteng dedek. Solusine ya balik njaluk ngapura ning Gusti Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Wis njaluk ngapura, terus beres. Iwak moro-moro langsung asam lambung, mutah ngetokne Nabi Yunus. Lah asam lambung ket mbiyen eneke Gus, mbuh wi asam lambung apa-apa wis ora ngerti, pokoke munek-munek. Ngono. Tapi aja kok ngitri engko bojomu meteng kok wacane kuwi ya ora apa-apa. Heeh. Nek wong meteng kae wayah bayi kae ukhruj ya ayyuhal maulud kae lho. Kayak dungane kae. Nek sing gen bayi brojole po enak wis ses kok nggih watuke anakmu metu. Dungane kuwi. Ning ya larang wirgane. Wah, ora. Semangat ning masjid. Semangat ning masjid. Wi yo ora modal larang to. Adan mangkat. Nomor 3, dawuh Kanjeng Nabi sing iso nglunturne dosa-dosane awake dhewe, terus iso ngunggahne derajate awake dhewe napa nomor 3? Wantidoru shalah lan ngenti-ngenti utawa nunggu salat ba'da sholati ing dalem sakwise salat. Sing nomor 3 menunggu waktu sholat setelah melakukan sholat. Maksudnya pripun Gus, napa ora kerja terus mari duhuran kon cakruk ngono mboten? Napa ngoten? Mboten. Mari duhuran semisal mangkat kerja tapi selalu di dalam hatinya itu jenenge wong nunggu niku ibaratnya pripun to? Wong nunggu itu di dalam hatinya selalu ada yang ditunggu. Leres napa mboten? Kula ngenteni Gus Azmi. Gus Azmi kok rong rawuh to. Ning atiku kan enek Gus Azmi. Lah maksudnya menunggu waktu sholat setelah sholat itu gimana? Ya ngono kuwi, mari duhuran walaupun kerja tapi di hatinya menunggu waktu asar.
Artine engko nek wis mancing iki mancing wektu mau acul penak-penak ning sawah, wah iki ketoke wayahe ngasar. Ternyata uang nunggu ngenteni waktune salat berikutnya setelah melakukan salat, iki iso nglunturne dosa-dosane panjenengan dan menyebabkan dinaikkannya derajatmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Fadaliku mongko utawi iki isbahul wudu il akhir iku arribatu kaya netepi njaga ana benteng. Kaya netepi njaga ana benteng. Fadzalikum mongko utawi mengkono-mengkono isbahul wudu ila akhir iku arribatu kaya netepi njaga ana benteng. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Maksudnya nopo? Isbahul wudu, menyempurnakan wudu di saat dia tidak suka. Di saat kita sulit, kemudian bersemangat menuju masjid, kemudian menunggu waktu sholat setelah sholat. Lah ini seperti halnya amalan ini seperti orang yang bertempat di benteng yang kokoh. Jadi nek jenengan iso nglakoni telung perkara niki wau, sak liyane iso nglunturne dosane panjenengan, munggahne derajate panjenengan, niku cara wong urip urip ning benteng sing kokoh. Artinya apa? Jenengan terhindar dari godaan setan. Jenengan terhindar dari hawa nafsu yang mengajak jenengan dalam keburukan. Ya Allah, kula ngerti nek niki elek. Tapi kula niku kok mesti nglakoni to, Gus. Niki pripun? Ora usah angel-angel. Resepe langsung info ke pusat A1 ke Kanjeng Nabi. Sempurnakno wudukmu di saat kamu memang berat melakukannya. Lawan sregep ning masjid. Mari kuwi entenono waktu sholat sakwise sampean sholat. Walaupun kamu bekerja aktivitas apapun yang ada di hatimu sesuatu yang kamu tunggu. Leres toh? Jenengan nek ngenteni semisal jenengan ngenteni kula majelisan kula diundang Bunyai ning Banyuwangi ngono iya ta. Jangan jamaah ngenteni to. Jenenge wong nungguhi ngenteni wong sing kok angen-angen ning kula. Lah jenengan nek ngenteni wektu salat nggih ngoten niku. Ora kok barno salah tafsir, salah makna, akhirnya malah gak kerja mek ngenteni salah tok. Lah niki nggih mboten leres. Niki mboten leres, akhirnya kok malah potensi tomak, potensi ngrepoti wong, zalim dan sebagainya. Dan niku Masya Allah mek telung perkara sederhana langsung ke Kanjeng Nabi. Sak paket iso nglunturne dosa ngunggahne derajat, mari kuwi jenengan bagaikan orang yang hidup di benteng yang kokoh, artinya panjenengan akan terhindar dari godaan setan. Terus jenengan akan terhindar dari nafsu-nafsu panjenengan yang mengajak panjenengan dalam keburukan. Muga-muga haidhe kabeh slamet dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Wa min halan iku setengah saking kasirah. Ayakula utawi yen to ngucap sapa man salasan kelawan kaping telu. Akhirahu ing dalem akhire wudu. Mustaqbilan hale wong kang madhep. Mustaqbilan hale wong kang madhep ilal kiblat maring kiblat. Rafi'an tur hale wong kang ngangkat. Yadaihi ing tangan loro man. Wa basarahu lan peningaliman ilas sama'i maring langit. Walau akma senajan anane man iku wong kang wuta. Asyhadu alla ilaha illallah ing donga asyhadu alla ilaha illallah ila akhir. Asyhadu nekseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud ilallahu angin Allah wahdahu hale dewene Allah la syarika ora ana kang nyekutoni la syarika ora ana kang nyekutoni lahu kedue Allah wa asyhadu lan nekseni sapa ingsun anna Muhammadan ing sak temene Nabi Muhammad iku abduhu kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Allahumma duh Gusti Allah ij'alni muga ndadekake tuan ing ingsun minat tawabina ing setengah saking pira-pira wong kang padha taubat waj'alni
lan muga ndadekake tuan ing ingsun minal mutatahhirina ing setengah saking pira-pira wong kang padha sesuci. Subhanaka maha suci tuan, Allahumma do Gusti Allah, wa bihamdika lan kelawan muji ing tuan, asyhadu nekseni sapa ingsun alla ilaha an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa anta angin tuan, astaghfiruka nyuwun ngapura ingsun ing tuan, wa atubulan taubat sapa ingsun ilaika maring tuan, wa shallalan muga paring tambahi rahmat takzim sapa Allah, wa shallalan muga tambahi lan muga paring tambahi rahmat takzim sapa Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad, wa ala ali sayyidina lan ing atase keluargane Gusti kita Muhammadin nyatane Kanjeng Nabi Muhammad, wassalama lan muga paring keselamatan sapa Allah, wassalama lan muga paring keselamatan sapa Allah, wa yaqra'a lan yen to maca sapa man inna anzalnahu ing surat inna anzalna ba'dahu ing dalem sakwise wudu kadzalika kelawan kaya mengkono-mengkono isbahul wudu ila akhir. Kadzalika kelawan kaya mengkono-mengkono salasan ila akhir. Kok iso iki? Pun ngoten nggih. Terus salah satu kesunahan malih, kesunahane wudu, mari wudune jenengan wis beres, syukur-syukur ditambahi sunah-sunahe malih. Jenengan disunahne malih maca donga sakwise wudu. Donga sing riwayat sing niki ping 3. Carane pripun? Wudu, mari wudu madhep kiblat. Tangane diangkat, sirahe ndangak madhep langit. Langsung dua nggak kabeh tak sawang. Nah, mari wudu madhep kiblat, tangane diangkat, sirahe ndangak madhep langit. Dungane pripun, Gus? Donga senajan wong niku wau wong wuta, walaupun wuta mboten saged mirsani langit pripun, Gus? Panggandangak karo maca asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wasallam. Mari kuwi ditak maca ping 3, maca pisan, mari ki maca surat inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi idzni min kulli amrin salam. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Niku ping 3. Donga sing wau ping 3, inna anzalna ping 3. Madhep kiblat, tangane diangkat ndangak ning langit. Terus wonten malih riwayat malih, "Wah, Gus niku kedawan niku wau." Mboten apa engko karek diputer ning YouTube no. Tak baleni neh ya. Ora apal to. Nah, dungane sing riwayat sing niki napa? Niki diwaca ping 3 lho nggih. Nah, niki kesunahan malih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam. Ngoten. Mari kuwi maca inna anzalna ping 3 donga niku ping 3 inna anzalna ping 3. Kedawan enek neh ora angel islami tenang ae. Wa an Umar bin Khattabi lan den riwayatake saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu
an Umar bin Khattabi den riwayatake saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Umar qala Rasulullah ing dawuh qala Rasulullah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tawaddoa ing dawuh man tawaddoa man utai sapane wong iku tawaddoa wudu sapa man faqala mongko nuli ngucap sapa man asyhadu alla ilaha illallah ing donga utawa ing ucapan asyhadu alla ilaha illallah ila akhiri asyhadu nekseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallahu angin Gusti Allah wahdahu hali diwini Allah la syarika ora ana kang nyekutoni iku lahu keduwe Allah wa asyhadu lan nekseni sapa ingsun anna Muhammadan ing sak temene Nabi Muhammad iku abduhu kawulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah futihat mongko den buka lahu keduwe man apa abwabul jannati pira-pira lawange surga as-samaniyatu kang 8 apa abwab yadkhulu halimanjing sapa man min ayyiha saking endi-endine abwab syaa karep sapa man rawahu riwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim wonten kesunahan donga malih sakwise wudu nek pomo sing kemang kedawan nggih sing iki ya kenek niki riwayat saking Umar bin Khattab bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh sapa wong sing wudu mari wudu kok donga niki asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh tak baleni nggih asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh maca ndonga niki ora ping pira-pira mboten lah jenengan kok mari wudu gelem donga niku wau asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh futihat lahu abwabul jannah as-samaniyah yadkhulu min ayyiha syaa riwayatipun Imam Muslim sapa wonge sing gelem donga niku sakwise wudu 8 pintu surga akan terbuka lebar untuk orang tersebut kemudian orang tersebut dipersilakan masuk lewat pintu manapun yang dia kehendaki wolu tulisannya Arab ngene nek tangane ngene ya wolu aja kok udoni 8 lawang surga nek jenengan mari wudu kok gelem donga kuwi buka welcome you're welcome selamat datang mari kuwi jenengan saksirmu pengen mlebu ning lawang sing ndi saksirmu sak senengmu karek mlebu tok bawa enak to golek surga kudu mari kuwi ndonga ning awake dhewe sing angel pirang menit domongnya awake dhewe iki wong angel paham aku barang iki lho awang-awang tuh kadang awake dhewe lha iki lho mek ngene asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh mudah to asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wis mari wudu ndonga ngono kuwi 8 lawang surga margana ora ndonga kuwi nutup jebret dijojek ra kenek dilalah wayah li'e cah-cah iki ndonga kuwi umpamane mari wudu ndonga kuwi apa moro-moro ngene buka kabeh jenengan lho saiki lawang dalem ditutup ngene bingung to lawang dalem iki lho ditutup bingung pengen mlebu piye iki sungkem bunyai ngene barang buka kan dan saiki kuncine surga kuwi persiapno saiki wudu mari kuwi engko ndonga asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh ora angel
Mosok kangelan. Tapi ya wudune kudu sempurna, ora kok moro-moro raup terus ndonga kuwi tok gen lawang surga kebuka. Ora iso. Ngakali. Warahulan ngriwatake ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi. Wa zadalan nambahi sapa Imam Tirmidzi fihi ing dalem hadis. Nek riwayate Imam Tirmidzi donga niku wau ditambahi malih, tambahi pripun? Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin ing dawuh Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Allahumma duh ya Allah ij'alni muga ndadekake tuan ing ingsun minat tawabina ing setengah saking pira-pira wong kang padha tobat. Wa ja'alni lan muga ndadekake tuan ing ingsun minal mutatahhirina ing setengah saking pira-pira wong kang padha sesuci. Jadi nek riwayate Imam Muslim niku wau nggih to. Wa asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna Muhammadan apa asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Lah nek riwayate Imam Tirmidzi niku wau ditambahi Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Ngoten. Ada dua riwayat. Wis ngono tok, lawang surga buka jembar. Wenteng jis. Enak ya golek surga ijane. Ngono. Gak apa? Digoleki ning YouTube. Kok bulan baleni ngono. Iki tak kuwalemne ya. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Wis ngono, nyiapne surga, Pak. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man tawadhu aing dawuh man tawadhu ila akhiriman utai sapane wong iku tawadhu audu sapa man, summa qala mongko nuli ngucap sapa man. Subhanakallahumma ing ucapan subhanakallahumma ila akhir, subhanaka maha suci Tuhan. Allahumma duh Gusti Allah wa bihamdika lan kelawan muji ing Tuhan. Asyhadu nakseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa anta angin Tuhan. Astaghfiruka nyuwun ngapura ingsun ing Tuhan. Astaghfiruka nyuwun ngapura ingsun ing Tuhan. Wa atubulan taubah sapa ingsun ilaika maring Tuhan. Kutiba mongko den tulis kutiba mongko den tulis apa donga firokin ing dalem lulang tipis. Sumaju ila mongko den dadekake apa qaul fi tabi'in apa qaul niki wau apa qaul subhanaka ila akhir niki wau fi tabi'in ing dalem lak utawa segel. Falam yuksar mongko ora den rusak apa tabi segel niku wau ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat. Rawuh ngriwayatake ing hadis sapa Al Hakimu Imam Hakim. Wa sahahu lan nyuhihake sapa Hakim ing hadis. Nah, terus niki wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malih niki apik niki. Sapa wonge sing wudu mari kuwi ndonga. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tak baleni ya. Dawuhipun Kanjeng Nabi, sapa wonge wudu mari kuwi ndonga subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mongko kalian Allah Subhanahu wa taala ganjarane donga niku bakal ditulis ning lulang tipis yang mana tulisan ganjaran dungane panjenengan apa tulisan dungane panjenengan niku wau
niki bakal disegel, dikunci, disegel, digembok, yang mana tidak akan rusak sampai hari kiamat nanti. Jadi mlebu catatan amal soleh. Jenengan kok gelem donga iki mari wudu. Donga iki sampai hari kiamat tidak akan rusak. Loh. Jenengan aja kepeden loh. Amal soleh panjenengan iki kadang kan iso to rusak ngoten. Jadi umpamane ade kadung sedekah, kadung semangat nyapo. Iki iso lho rusak. Mulane jenengan kemutan to. Kula nalikane nalikane Kanjeng Nabi niku tanglet kali para sahabat. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atadru namal muflis. Sahabat, kowe ngerti ora wong sing bangkrut iki sapa? Lah sahabat jawab, al muflisu fi naman la dirhamalahu wala mata. Wong muflis niku wong sing ra duwe bondo, ra duwe dhuwit, Gusti, tidak punya harta, mboten gadah bondo, Gusti Rasulullah. Ternyata jawabannya Kanjeng Nabi senes niku. Innal muflisa min ummati ya'ti yaumal qiyamah bisolatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad satama hadza wa qad fahada wa kalamala hadza wa safaqadama hadza wa darba hadza fayu'ti hadza min hasanatihi wa hadza min hasanatihi. Ternyata sing dimaksud wong muflis niku ora kok wong sing ra duwe bondo, ra duwe dhuwit, mboten maksudnya Kanjeng Nabi. Wong sing sok umatku ning dina kiamat teka nggawa ganjaran salat, nggawa ganjaran zakat, nggawa ganjaran poso, akan tetapi dia pernah menyakiti orang lain. Wa ya'ti qad satama hadza. Tahu ngarani wong, tahu wadoroba hadza, tahu gepuki wong, tahu mangan bondone wong liya, hake wong liya. Wasafaqadama hadza, pernah meneteskan, menumpahkan darah orang lain. Nah, maka orang yang seperti itu, kebaikan yang pernah dia lakukan, ganjaran sholate, zakate, posone, fayu'ti hadza min hasanatihi wa hadza min hasanatihi. Kebaikannya akan diberikan kepada orang yang didolimi. Lah kuwi muflis. Tapi nek jenengan kok wudu, mari kuwi gelem donga niki wau. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kok jenengan gelem donga niki? Dongane jenengan iki lho dadi amal sing ditulis karo Gusti Allah, mari kuwi digembok sampai dina kiamat iki ra bakal ucul. Kena nggih saldo ae dhewe lho, kena nggih sangu mati lho. Karena ya kuwi mang kadang ya ade kadung kepeden karo posone ade, wah kula niku Senin Kemis ngene-ngene dilalah ade ra krasa lambene ade nglarani wong. Dilalah ade iki ngrugekne mangan hake wong liya ngene-ngene. Lah iki iso hancur mudeng nggih. Lekmu celeng-celeng, lekmu rekoso ibadah kangelan iki lho. Ternyata krana polahmu iki lho, iki bisa hancur. Tapi nek donga mari wudu sing iki mang langsung digembok karo Gusti Allah. Sing riwayat terakhir niku lho, sing lawas niku lho. Nek sing nomor loro mang iso buka lawang surga 8, ngono to. Ah, jenengan iso mlebu sak karepmu ning diae. Tapi nek sing nomor 3 niki wau, mari maca niku iku dadi amal sing digembok. Sampai dina kiamat ora ilang. Jenengan arep polah kaya apa ora ilang. Tapi yo mari kuwi aja polah. Lho kan enek to amal sing mari kuwi iso luntur neh. Krana nyapa? Nah, contoh yang amal yang bisa menghapus pahala panjenengan, ganjaran amale panjenengan apa? Iyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar al hatab. Jauhkanlah dirimu dari hasad, dawuh Kanjeng Nabi. Krana sak temene wong hasud kuwi mangan kesaenan-kesaenan yang pernah dia lakukan sebagaimana api yang memakan kayu bakar. Iri dengki lho. Pengen nikmati wong liya ilang. Hasud, gak seneng yang niwati wong liya, pengen menghilangkan nikmat orang lain. Lawi ketarane salatmu, sujudmu ngene-ngene kuwi iso luntur krana hasud kuwi. Tapi nek jenengan mari wudu terus ndonga niki wau kekunci sampai sesuk dina kiamat. Nah, mulakno wis engko pilihan jenengan melok riwayat sing didongane kuwi mang mari wudu. Ning karek gelem ngenyangi apa ora kadung kene nerangne kakek ngomong ngene ora ngenyangi. Kowe nyusahne petugas iki. Wis ya, kurang titik. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis lekas ngantuk wong-wong. Ajak ngaji ngantuk.
aku mari iki nganu mangkat Temanggung kok. Ala jek jam yah mene. Sik to, gen kaya wong mempeng ngono gayane. Gen rada oleh akeh ngono ra ganti bab panggah iki. Iku Qur'an maca sapa man surat Inna anzalnahu ing surat Inna anzalna ila akhir fi asari wudu'ihi ing dalem sakwise wudune man marotan kelawan saambalan kana mongko ana sapa man iku minas siddiqina setengah saking golongane wong kang ahli temen wong jujur wa manutai sapane wong iku qara'aha maca sapa man ing Inna anzalna marota ini kelawan rong ramban kutiba mongko den tulis sapa man fi diwa nisyuhadai ing dalem buku catetane wong kang mati syahid wa man utahi sapane wong iku qara'aha maca sapa man ing Inna anzalna salasan kelawan telung ambalan hasarahu mongko bakal giring ing man sapa Allah ma'al anbiya'i ing dalem sartane para nabi rawahu ngriwayatake hadis sapa Ad-Dailami Imam Dailami. Wis terus jenengan mari wudu kok gelem maca surat Inna anzalnahu fi lailatul qadar ila akhir sampai mari. Maca pisan jenengan ditulis mlebu golongane wong-wong sing jujur. Niku nek bar wudu maca surat Inna anzalna ping pisan. Kuwi iso ana ndawi dilebokne golongane wong sing jujur. Nek macane ping pindho mari wudu napa Gus? Mlebu golongane apa? Jenengan ditulis mlebu golongane wong-wong sing mati syahid, para syuhada berjuang yang mempertaruhkan nyawanya. Lah mek guru maca ping pindho mari wudu lho, mari kuwi sok isawur para syuhada. Lah nek mari wudu macane ping 3, napa Gus? Oleh hasarahullahu ma'al anbiya. Jenengan sesuk ning dina kiamat digiring karo Gusti Allah, diwurne para nabi. Enak. Jan rangel ya. Jadi jenengan mari wudu aku ketoke awor Gus Idam waleh mek ngene-ngene. Pengen munggah grit tau. Pengen karo Kanjeng Nabi, karo nabi-nabi biyen-biyen. Sesuk ning akhirat piye? Ben mari wudu maca Inna anzalna ping 3. Wah, kancamu ganti tapi munggah grit karo nabi. Ora karo garangan neh. Kaboten ndukne ping pindho. Kumpulmu para syuhada sing perang memperjuangkan agama Islam, berjuang menegakkan Islam. Para syuhada macamu ping pisan dikumpulne wong jujur. Padahal jenengan arep bojomu ngapusi. Wonge teko kudunge ijo. Lambine putih. Omahe Banyuwangi. Wonge ngantuk. Wa minha wallahu alam bisawab. Wis ngono ora usah angel-angel. Aku dhewe wis kesel. Margono sip ngono. Iya ora patek nglakoni. Tapi ngene iki maksude nggih nyurung jenengan gen semangat. Tapi kan ya ora kok sepele, hadise ya sahih ya akeh. Kan ngono. Nggih to? Sing semangat ya muga-muga kegugah lah. Atine dhewe sing atos iki kegugah lah. Didik-didik ae sederhana-sederhana ngono-ngono kuwi dirungokne, telateni. Sapa ngerti suwi-suwi apik. Dadi wong saleh. Ngoten niku. Kula ngapunten nek enten salahe klentune matur, ngapunten. Ya kadang memang jenenge menungso, kadang ya krana kesel barang. Wah, tapi uripku ya atraksi ya. Jogja, Pekalongan, balik Blitar rutinan, sesuk balik Temanggung, mari kuwi Surabaya, mulih Blitar rutinan neh. Aku mang sampai jagongan karo kanca-kancaku ngono. Lah nggih Gus, jenengan kok iso nglakoni ngono kuwi pripun? Lah wong kula niku upama lunga ning Solo ngono ae. Pisan, iki lerene 2 dina biyane. Uang biyane lunga ning Banyuwangi ngono ya. Engko mulih lerene 2 dina.
Lah kene wis ngene-ngene mulakno kula crita ngeten iki mboten kok kula sambat mboten. Jamaah niku kersane mengertosi. Kadang niku enten tiyang niku mriki mari kuwi gelo karepe dhewe. Mungkin merasa teman saya, mungkin merasa saudara saya. Aku rono ora dicethuki. Aku rono malah turu. Ya Allah, Pak, Bu, nggih nyuwun sewu lho. Ibu kula, bojo kula, keluarga kula, roh kula turu nek marem kliwat. Bagi kula iso turu 3 jam iki anugerah. Rezeki mboten kok kula sambat ora kula rumangsa mboten. Kadang kan enek to wong niku, "Weh, kula adoh-adoh kok kene aku ngene kadung mampir." Ora dicethuki, sing nyethuki ibuke tok. Masya Allah, lah kula ora nganggur kaya jenengan. Ngoten lho. Gek kula niku engko nek kula nyethuki meksa ngleyang ngeten. Mari ngleyang. Akhire wayah acara dirungokne wong sak lapangan, dirungokne wong puluhan ewu awake rafit. Mesakne no mboten. Mesakne mboten mesakne sing ngundang tok, mesakne niki lho. Sing ngaji. Mulakno kula niku sak mangkin kaya ning Jogja ngoten niku. Sedina sinten mawon mboten saged panggih kula. Bahkan kaya Pemkot niku sing pertama niku istimewa niku, Pak Wali niku. Nyethuke mboten. Dadi kula gen istirahat. Teng Rokeciken nggih istimewa. Pun mlebet pun nyen istirahat Gus. Tapi medal-medal kula ngaos niku, akhirnya fresh. Nah, tapi engko nek uang wis grebek sik. Wah nek wong turu no mlebu, foto, nyapo, nyuwuk, pengen meteng, pengen bayi, pengen apa. Mboten kok guse mboten purun mboten. Tapi wektu kula iki ngoten niku wektu kula, ngoten lho. Dadi kula niku nek pas dangan cethuk uang, biasane wong ora ngejak ngono tak tawani. Pengen foto no mboten? Nggih. Tapi nek pas ora dangan ngono ya wis, Gus foto-foto mlaku wae kula. Kadang malah enek sing nyeruduk aku tanganku diremet, wah tak remet genti. Ya ngono, tapi ora lara lek ku ngremet cilik kok tanganku. Mula ngapunten nggih ngoten niku awak kula niku. Sampai HIS ireng niku diparingi kasur niku karo cacai.